rong puteran wis ilang. Maksud kula ya arep tak makmumi aku tak ngamini ngono niku pun ora kakean. Nggih. Kula sing gumun niku kula ya ngerti ta kejeb nasor kejeb iki. Lah niku bocah apa lho. Wah iki ora wajar iki kula. Iki mesti wali niku Gusti Allah taala. Kula ngaten teng ngriki niku. Nak wong itu pun ora gumun. Wah aku iso. Kula ngaten niku. Niki mboten niku. Canom. Canom niku ora gak seneng-senengnya dulan tuh canam umurnya urung ada omong sana warulas, pitulas, warulas sak mene-mene gitu disebut cilik-cilik gitu nih gitu. Nah mulai ini disebut sab Imam Junid dawuh ono sab teko ning kono ki wali sabe kuwi kaya sing tak cerita kene Mekah terus takok aku maha kekoto taubati tak jawab taubat kuwi ala tansa dan baka kowe nglakoni dosa kowe kelingan terus karo dosamu terus kowe istighfar nang Allah taala ya bener Pak tapi cahaya bantah Pak bali taubatu antan sa dan baka tobat niku mboten ngoten sae tobat niku kowe kelalen karo dosamu bali taubatu napa aja di waca lafal iki tok sampean nak maca aja muni balik taubat balik utawi tobat iku antan sadan baka kowe kelalen marang dosamu ora ngono kowe lali nang dosamu mergo kowe nganggep pengapurane Allah luwih gedhe marang dosamu sehingga kowe luwih gedhekke rojake marang pengapurane Allah ketimbang khaufe marang siksane dawa Pak kok jur diwaca letelek ngono wae iki piye to mula ngaji tasawuf ki ngono kuwi kok yo dileten lek tobat yo iku nglalekke dosa. Oh lha malah kliru. Bali taubatu antanza gambaka tobat yo iku nglalekke wah keblinger Pak. Maknane antanza dan baka kowe ngang kowe lali nang dosamu mergo kowe nganggep pengapurane Allah luwih gedhe ketimbang dosamu mergo kowe wis gedhekke sifat rojak ning jero ati. Ngalahke sifat khaufmu, sifat rojakmu gedhi mergo kowe weruh asrore Allah Subhanahu. Dowo maknane. Iki nek ora terangke ngene yo mbuh-mbuhan mudeng sampean. Amin sewu aku yo ora ngenyek ora. Nek kula ngenyek sampean yo wajar, nek sing ora wajar wis sampean ngenyek kula. Kuyon lah, kuyon nggih. Yo. Jadi maknane ngoten niku. Summa kharaja anni bermuni ngono terus lunga. Imam Junid nganti stres, Pak. Ki bocah nom kok iso ngalahke aku. Wong biyen masyaallah. Qala al-Junid, nggih. Terus Imam Junid matur karo gurune, nggih leres bocah niki timbang jenengan saya. Ya Allah Gusti. Kita nggih. Aswabu ma qalaus. Ya Allah. Niku bocah nom niku ngalim niku. Nggih. Jadi kata sejarah nyeritakaken sab bocah enom ning ora wajar. Mergo saking alime iso mukasyaf. Ngendi ana sing dadi sebab tradisi atau qatul kubro kala umum kala critake. Terus ana sing iso ngalahke keilmuane Imam Sari Sakati. Terus dikomentari dening Imam Junid, gino betul. Jadi Imam Sari Sakoti ngerti ngaku, iku bocah kok ngalim temen. Imam Junid meni malah leres niko saya ketimbang jenengan. Ge. Terus Imam Junid dawuh li anni ida kuntu fi halalil jafa, summa naqbalani ila suhdi sofa, fadikru jafa fi halal sofa, jafa. Sofa niku sampean ge nduwe ati jernih mergo keparek nang Allah sofa. Nak Jafa sampean nggih umbrus karo donya, jadi Jafa ki umbrus, Pak. Nggih. Ora umi tapi napa? Umbrus. Umbrus ngerti umbrus? Kumprung. Kok kumprung? Umbrus umbrus. Semprawut, semprawut. Heh. Kalang kabut wis ora ngerti kalang kabut. Heh. Semprawut, semprawut. Umbrus, umbrus.
Jadi jafa niku umbru sing ati, sofa niku jernihing ati. Nggih. Nek aku gek ngalami jafa, umbrus, terus maca zikir dipindah dening Allah Taala, ngalami jernih. Bar stres terus sadar. Bar umbrus ngadepi donya zikir terus ilang umbruse, terus madhep nang Allah Taala, sofa. Nggih napa nggih? Monggo aja kelingan jafa. Nak wis kadung sofa, jafae dilelekno. Kelingano marang sifat sofa. Maksudnya nak bar dosa, dosa niku jafa. Terus tobat, tobat niku sofa. Nak kowe bar nglakoni dosa jenenge jafa, bar nglakoni dosa terus tobat jenenge sofa. Nak be sofa nyawang sofae wae. Jafae aja deling eling. Ngono mergo apa? Gedheke sifat raja. Wis toh dosa ora hateling-eling, lamun kelingan sebagai pemicu untuk selalu bertobat anak istighfar, ning ora kecemplung rono meneh. Terus nyawang pengampunane Allah Taala wae. Aja nyawang dosa. Nak sampe nyawang dosa stres meneh mengko. Wong dandani pikiran bisane ora stres ki angel kok. Sampeyan stres. Golek guru diarahke, kowe maca iki, zikir iki, kowe istighfar ngene, kowe tobat. Terus sampean mari. Mari sofa ta? Ilang stres ta? Aja kembali meneh prana. Aja apa Mas? Mar setback. Setback iki apa? Atret ke dia atret, Bro? Atret mobil. Heh? Sampean nyupir ati iki, Pak. Iku ora kena atret. Nak nyopir mobil kudu etret ya bro, iku mobil iki nak balik iku kudu etret iki mergo nak maju terus nabrak omah niku Pak. Nak nabrak omah kula niku kula mboten bertanggung jawab. Wong kula ketunutan ngene mboten sing bertanggung jawab sinten? Sing nyupiri. Nak duwe tok ora nyupiri ya ora model kok sing duwe iki piye? Salah. Sing nyupiri iki napa ge? Nah sing duwe ning sisi tok, bos kok. Mulo ana bos cekel polisi. Bapak ditilang. Oh ya polisi, yang salah siapa? Supir. Ya sudah supirnya saya tangkap, saya mau pulang. Supir nanti duwe. Polisi ning ngamuk, bapak kurang ajar ya. Bapak yang bapak uang, ya dendanya bapak yang bayar. Kok terus medun maklum ngowe. Jadi bermobil hilang. Terus lawangnya dibuka medun. Sudahlah, ini polisi ngurusi supirnya saja yang melanggar dia kok. Saya mau pergi, saya kan enggak melanggar. Polisi ini ngamuk. Bapak itu kurang ajar. Ngene wae. Sing bertanggung jawab, sing duwe mobil ya bener. Senajan sing lakoni salah niku napa? Supire ngono lho ya. Ampun. Ati niku kita setir, Pak. Nganggo nek nyetir nganggo sifat rojak karo sifat khauf. Biyen nggih isih bidaya khauf gede. Bareng wis mundak seimbang antarané khauf karo rojak. Nek wis sampean aja atret meneh. Biyen nggih nom kakehan dosa mblekutrak. Mblekutrak ngopo? Bener kowe. Nggih? Bener. Terus saiki wis ngaji hikam, wis kusuk, wis ora macam-macam. Aja atret meneh. Kok Pak Delodok meneh iki? Mlekutak meneh aja. Wis saiki terus. Nyetir ati iki ora kena atret. Sing kena atret iki nak nyetir mobil. Ngoten lho niku. Mula nak ampun sofa aja kembali ngiling-ngiling dosane marake berubah dadi jafa. Nggih, jafa ngertos jafa? Jafa. Umbrus mangkat. Jafa niku macam-macam. Jafa niku dikei nikmat rak gelem syukur. Ya jafa. Nggih. Diparingi kesayangan tiyang sanes mboten matur nuwun. Niku ya jafa. Diparingi kesayangan mboten balas kesayangan, malah balas nganggo kaawonan. Dadi kiai, dadi pengurus suriah kok malah mlekutak.
ora nyontoni marang wong kok malah napa ngejek pecah beleng NU kuwi Jafa ahlul Jafa nggih nek wong sing sae-sae jeneng ahlus Sofa nek sing ora genah ya apa jare ahlul Jafa pun terus Syekh Ibnu Azibah dawuh nadharus sari ila ahlul bidayah wa nadharus junat ila ahlin nihayah. Imam Syari mau muni tobat wi aja nglalake dosa kuwi kanggone ahlul bidayah. Nggih. Imam Junat karo cah nom sing dadi tamune Syari Sokoti tobat kuwi nglalake dosa. Maksude nglalake dosa napa? Luwih nyawang pengampurane Allah ketimbang dosa. Kuwi kanggo ilmune ahlun nihayah. Mula loro-lorone bener. Ana pendapat beda bener karo-karone ning sing iki kanggo ahlun bidayah, sing iki kanggo ahlun nihayah. Ngene mboten. Sing siji kereng bengkong dikencengke, sing siji alus. Padha dene ngencengke tapi dengan cara yang wal kullu sawabun karo-karone bener. Mong sing siji ahlul bidayah, sing siji napa? Ahlun nihayah. Wong ilmu tasawuf niku marake pinter, Pak, ngono-ngono barang niku. Nggih napa mboten? Pun mengaten sampun siang nggih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wa'alimna ma yanfa'una wa'alimna ma jahilna wa'alimna ma lam na'lam innaka antal a'lama innaka antal azal akram wa barik lana fi ulumina wa akmalina barik lana fi asadina talamin kudusina alam dana wa ta'atana ya rahman rahimina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahibu wa sallama walhamdulillahi.